warahmatullahi wabarakatuh. Mela. Enggak ikut. Ya wes, betul sarapan, guys. Omongan mal budek kupingi mana omongan mbok budek wis angel wis. Tenan ya omongan mbok budek wis toh. Wis toh. Paling sabar. Ayo gek video. Tuku sarapan. Wis omongan wis besok toh. Terus yang nang ndi? Yang ngene ra karuan yang ngene nggih san. Listrike mati piring yo. Gak. Bingung karepe dhewe ngono model. Gah ku omongan wis tak mlaku wae. Nang di dhuwit yo utang. Pengen aku. Dolan ngene sanum. Oke. Omongan pisan pindho ora. Omongan kudu tukaran ae yo. Wis wong budek iki. Kok kadang aku kono ki mangmeng. Gak krungu. Ndek ning iki kadang omongan mameng iki aku kan ra krungu. Budek. Omongan. Oper. Wis utang Yuni ra duwe ya ra wis penting. Ya mbak. Terus pokok butuhku budal. Tak buan ternomo gak krungu. Buayu tak luar kene ora krungu. Ya Allah. Pakai nubat pil koplo ngene Pak Bambang. Budek. Nubat terus. Ini masak tokrek guys. Tokrek. Metu kono. Aku lo mlaku wegah aku omongan mbek ndek niki. Ape diturno apa ra diturno arep mbuyak. Ora urus aku. Butuhku mlaku. Mares tak omong mergo. Iki kan wis omong. Rika Rahim. Rika Rahim jawalah. Gerendep guys. Mur baut. Lho. Rambut undai ka? Engko tak mek aku. Acut. Itu sarapan. Oh, Pak Popo. Matane mau angkel wong ya. Mama apa dek? Ya oke cek mampu bang. Gak mampak cow. Tak mampak cow. Payek. Tuyan payek. Mau payek? Payek. Guys, makan apa dek? Makan aja. Tuyan, gak blenger. Tuh kan sego pecel lah wis. Tuh kan sego pecel lho kok. Tuh kan sego mie ambek pecel kula nggone anu gak gelem. Pecel ndik kuwi tak mine apa? Kloroten. Desen guys. Guys. Sepeda kok marik enek. Guys. Kelapa ya? Ya. Ambek apa kuwi? Ngemi. Gedok goreng dikai mbase lho. Banyak sekali tak mek. Iya dah. Payek langsung di review. Masak apa mu? Mie tok. Gak kelano. Tuku sayur wis. Tuku gone anu kono pasar. Langgek oh. Gedok goreng. Dikeki anu. Wis teko ndi ae. Dikeki ndek iki wong Semarang. Walah wong Jogja di Semarang. Guys. Semua udah. Kayak siapa? Loh.
Wong ketok. Ya Allah. Ketok goreng dhewe. Apa didol? Apa didol? Didol mentah, didol telonan. Oh, didol telo. Iki sing cilik-cilik digawe. Ketok, bah aku mau dikeki. Mbak kok iso ngalami ketok barang. Lah, Weh, man. telone enak. Nek cilik-cilik tak kethuki. Sing gede tak del. Tapi telone enak. Gak langsung ya. Gak lang. Aku gak ya. Ini itu kan. Enggak kan. Ayo. Telo goreng. Aku buat tak kon nyamping Eko gak apa-apa. Allah, kok. Lapo? Tandem satu, aku berperai kok perai nah, aku sungkan perai. Wong prei tenan wong. Tak delok nang, wah lah wah aku lipah barang ya. Heeh. Sing kancaku, lah kowe tetep lho gak melok. Mbah aku berperai nek sungkan kok wis seneni aku. Nah, aku ya juga tok. Oh ya anake anu. Anake bakal rusak kae. Entuk gitu. Pengen untuk gayam. Heeh. Eko nek ngono. Iringi. Berarti ki anu kok. Aku tak teko. Heeh. Ndek niku gak dipek sepasar, 3 dina langsung rono berarti sesuk apan ronone? 3 dina langsung rono. Heeh. Oh gak nganggo sepasaran. Gak. 3 dina langsung rono. Berarti apa? Ndek iki wae. Ndikni apa ndikni? Cemah. Tu. Setu, Ki minggu. Senin, Selasa, Rebo. Lho, kok malah Rebo dabar pisan. Oh gak dipek sepasare. Ora dipek sepasar, 3 dina. Ya, Dal, saiki hitungan Setu, Minggu, Senin. Nek 3 dina. Senane serang, gak Selasa. Saiki Setu wae ya. Ndikni ya. Ndek iki Sabtu kan ya, wo. Setu, heeh, Setu. Gak Minggu, Senin. Selasa. Selasa. Selasa rono. Heeh lah. Anu sepasare ngono. Ora sepasar, 3 dina. Oh carane ngono. Ning nggih gayam. Ya padha kaya aku ngono kae kok. Sepasar langsung. Lah ya. Aku wak ke pasar. Nek wong kene sepasaran ya. Pasar nek wong kene. Nek kono 3 dina ya Setu, Minggu, Senin, Selasa ya Selasa kuwi lek Setu e wae. Setu, Senin, Selasa. Setu Minggu, Minggu. Minggu ya, Minggu, Senin, Selasa, Selasa rono. Heeh. Iring-iring. Yo kaya yo nggo jajan kaya wong kene ngono kae. Iya lah. Yo bawa jajan apa? Mangga ya. Gawe gayam ya. Nek engko tukokno roti-roti opo. Roti bunder kuwi. Heeh. Terus mbok hias jeruk apa neh liyane. Ayo. Ya mbek buyun cah-cah Gak usah kok gopo kok. Ya dulur aku dhewe ra nek ganggu wong akeh. Engkono 3 paling kendaraan. Kendaraane telu. Aku tak melok ya. Melok apa? Aku tak hias mau tak nggo tasar. Melok. Heeh. Iya. Ya, Rono wis ora melok. Apa berarti? Selasa. Heeh. Selasa esuk. Gak apa-apa. Tak pesen bahasa. Ya, gak apa-apa. Pengen Kan rame. iya. Lah aku ora iso melok iki Rono. Kan wis rada gang suwe oleh. Pengen melok ya. Ya ora apa-apa engko tak kandhanane nani. Wah, Jam piro? Selasa jam esuk paling kok. Kono ya wah kok. ana wae. Tukokno roti kok. Tak pesen roti. Roti bunder nang pasar iki enak. Iya. Aku jawabnya pasal lek lah sih tak kok nang kono Lalu kono guys. Wes aku tuh golek sarapan lek sini. sarapan kene ah. Mah minta. Wes guys aku pes sarapan guys. Makasih ya. Yo alah mebelok. Iya engko tak kandhanane. Engko tak telponi Selasa. Selasa lah yo. Pengen melok guys yo. Ben. Ini piye?
Nguyu kaget. Sego mbek mie lak wis, sego mbek mie kok teko bubung ae iki kok lak lemes ya. Kok teko mbek mie lebak, kok teko mbek cambel ambek cambel ambek cambel, Mbak. Teko mbek cambel, Mbak tuh, Mbak. Teko mbek cambel lho, Mbak tuh, Mbak. Teko mbek cambel lho, Mbak. Ya Allah, guyune malah sang saya angel. Iya, iya. Terus ya deh ya. Terus apa? Hujan lah, kena hujan. Hujan lagi, hujan. Terus sarapan, lesu aku. Aku tegurek sarapan. Lesu. Dadah. Tiga. Golek sarapan. Dadah. Eca tinggal. Alah dijukun saya ngene kok ya pe glimbung. Ayo. Jane motor iki penak, Pak. Kentul. Ibang motor sing anyar iki, kentul iki, guys. Tapi cepet bobrok motor iki merokok, cepet bobrok. Dan cepet gosok. Macet kayak guys, sarapan ke Pak Semi. Mantap sekali, guys. Ger pokoknya. Dasar bingung, lesu. Pin gak sarapan, Pin. Sarapan. Bener. Ma. Itu kok ngomong. Aku kok ngomong.
Sparky Pak. Salang-salang apa paling menungso gitu. Lewam paling menungso. Lewam lek, dayangan lanuk jaluk kaya wong. Ora njaluk amplop Lah. Ora isip. kayane piro. Kayane piro. Pensiunan ya ora. Iya, lewat nang ngomong. Batu ayo Ki, jalan-jalan. Yo pesen kene ku. Lewat. Ora isip. Yo, alah. Lewatnya akeh lho. Batu iki ayo batu iki. Wis muntah aku. Ayo Dik, batu iki jalan-jalan Dik. Yuh. Kalahkan kerja bagi pemuda-pemuda. Jalan-jalan Besti kayak menungso. Tandureng lho lagi ambiak juragan babah anu lihat-lihat. Delok keadaan sawang-sawang kok kayak wong duwe. Ketok wong kayak duwe kental. Di ngowo. Oh, kalau minggu ramai sekali karena banyak orang jogging. Nah, aku minggu ngedekno weteng iki. Weteng kok sangane, Pak. Setengah 7. Lurung disi. Wong iki uripe iso kemrungsung ndek sam. Tandane loro atiku ambek wong kuwi kasine aku jane. Dijak jungok plek no sarapan yo. Ngono ku yo botol yo digondol. Bingung. Pas saper plecet. Dijak nang kene lho, dijak nang kene. Kowe tak jak nang kene. Ngono. Aku muni pisan. Ayo. Lho, kowe iki nek rene. Orang sing mbok pikir ki apa lho jan urip kok ora tenang mbek aku. Mikir yo mok dirimu lho. Ora tenang. Lah ngajak diayoni. Engko sik lho ngono iki sing bener. Urip kok ora tenang. Jak jungok jajal ayo. Duduk jajal jungok kene santai jajal santai. Jajal santai. Jajal jungok ngene. Atimu dipasno ngono. Lah dipasno. Atimu ki iso kemrungsung nek ambek aku iki kena apa? Ya aku wong sigap. Sekali ngucap berangkat. Oh lah nek njungok nang nggone Ramto ki kok betah ngono lho gumunku. Lho nek ambek aku tek iso ayo sigap berangkat. Ora karuan lho njungok dijak gak konten iki lho. Gosik cah karo ngedit apa piye gak. Ajak geger. Lah aja diucapno dhisik ning aja diucapno dhisik. Dadi aku meneng ae. Lho, wong nek otake jenius yo, sekali plek jungok iki sak dipikir. Tapi yo aja diucapno. Lho. Engko nek lali aku. Lali ra sida Rawet iki. Nggih. 3 menit tambahi. Ayo. Ayo.
Nyawane iki. Tok enak men iki lho. Wis awak emae wis ayo. Ayo 3 menit pokoknya kudu tambahan ra iso. Lah. Ora rasa sandalan, rasa sandalan. Rasa sandalan. Awak koyo ya koyo kintel ngono lho. Bayu. Kosong sithik daging isi. Astagfirullah, ora tau olahraga kuwi nggih Sam. Keringet tanpa tau metu. Blas. Tapi angger gelem nang kene iki panas iki kan langsung ngger dadi enak. Wong kok keringet ora tau metu iki. Ya Allah Pak, awakmu kok koyo kintel Pak, tenan kok Pak. Tenan kok kowe mlayu tek koyo ngono. Kowe iki lho kok videone delok. Koyo kintel. Kok olahraga kok emoh iki lho. Emoh wis ngono jajal lah. Iki nek gak tak breping ngono pokoke ora ngarah iki. Urung bar pokoke 3 menit nggih monggo. Nggih. 3 menit kudu pokoke iki. Nah. Keringet rontok jare ape wis. Delake dingeti wong kok kintal. Besok tak jak munggah kaji ngger sehat langsung kaji wes pokoknya kudu dilatih mlaku kono rono terus ben ra pemandangan wes anake dijak ya moh rek rapat iki ayo ya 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 guys ya ora iso kudu metu keringat ora iso kudu metu keringet wis pokoke 3 menit Pak sepur Pak Rafai dijak ya moh e dalane sudah meletak ngene iki dalane sudah ngene iki hancur wis marah ya sawah ya Pak ya burukane tur ya kurang burukan sampe ku dhuwur lho dari iki lho 1 meter iki gak entek ragat gak triliunan iki wis aja tekok jenengku iki minimal mbok minimal iki dandanan iki pirang triliun gen wis akeh piro karanganem 5 triliun piye 5 triliun jare 5 triliun iki sak piro wes alah cengklok tinggal ngene kok wis kencang jare guys ya Allah ya Rabbi ya Karim tuh potongnya kok marmayan jemblung guys wes kita saatnya pulang mobil aku belajar ini kene Pak sarapan lesu sarapan Pak pegawai balik Pak ke rumah sakit Pak sarapan Pak sarapan rien Pak sarapan Bu sarapan rien gak semaur Pak lesu berfoto pangerekno kalau Pak iki foto iki dijak aku mbok manut tak jak aku manut wong kae lho digarap foto renek duwike lah wong aku lho Pak foto enek duwike dijak iki lho kok yo moh dijak muleh aku
Foto karo. Digarap wong tuwek-tuwek. Action. Gaya. Ada. Ada. Ikan ini gak foto karo. Wis kok angel mbayar. Wong aja njaluk foto kok. Nggih. Nggih. Kok foto kok